Tapi ki karo lho Mas, saka Bonang ki tapuh dhewe-dhewe, tapi ki bareng, breng ngono lho. Oh, tabuh bareng. Breng terus enggak yo, ngeten Oh, ketok iya. kaya sragenan ki lho. Ngono Paling lho. njaluk kode 1 2 3 ngono kudune. Nggih. Ya, kono, lekas. Ngeten. Ngeten nggih Pak Yoyo. Oke, siap. Nah, yang ngene iki sing tak karepke. Nah, ngene iki lho. Sing tak karepke ngene iki. Gamelane Pak Yoyo sesuk didol ae ganti akapela. Ngono apik malah e. Iki iso Ya aja mutung ngono kuwi ora. Lah, sing apik to, nek notasine ngono lho. Oh iya. Aduh, tak suweki raiku malah. Ah. Ya wis aja-aja mesak-mesakne iki mesake. Mesake wis kok cilik iso. kok ya Kok nek aku diploso. nangis malah udo lho. Ah, Sinten niku? Ada. Ya iki tes-tesan iki. Dalang kondang katon merabu. Wah, lah iki. Ki Cahya asmanyo garwanipun Bu Sukesi. Pas. Terakhir piye, Nduk? Dasar bagus ning kok yo seneng wedokan. Wah, koprok gas luwe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Dereng ngantuk nggih Pak Bu nggih? Alhamdulillah. Lek sing nonton ra ngantuk, lek sing nabuh mbuh. Ning ora lho kanca-kanca sportif lho, saling mengingatkan ora mung bab gending yen sing kleru. Ning palandene bab ngantuk kancane pamanan sing ngantuk langsung diceluk kok le. Ah, ngono kuwi. Lek saya esuk ra enek sing nyeluk terus piye? Berarti ngantuk kabeh ngono kae. Nggih, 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 nggih. Sembah nuwun ingkang tanpa upami kula aturaken dumateng keluarga besar pipit saking Bapak Kepala Desa ing wewengkon Wates nenggih Bapak Munaji, Ketua Panitia Pak Susilo Budi, sumrambahipun sagung para warga masyarakat Wates lan ugi sagung para pamirsa ingkang kepareng wungon jenak pinarak mapan wonten ing lapangan Wates mriki ingkang sami tirakatan ingkang sami wungon nyengkuyung dumateng adat tradisi budayanipun tiyang Jawi nenggih bersih desa ingkang dipun gelar minangka tandha syukuripun warga masyarakat Wates kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang nyipta jagat. Lantaranipun bersih desa kanthi panyuwunan muga-muga resika desane resika penggalihe sing ngenggoni. Apa ta pedahe desane resik Aspale alus yen nganti atine para warga masyarakat mboten resik niku mboten wonten gunane, upamane dadi desa ya ora bakal mbarokahi. Lah niku. Mula pancen kudu resik ya, Truk. Kabeh apa ning bab batin kuwi kudu diresiki temenanan, didohke saka sifat iri dengki, jahil metakil, dawen panasten, meri pembegan, kabeh kudu diilangi saka atine wong men resik tenan penggalihe. Merga manut pangandikane Mbah Maimun kae, laku sing abot dhewe dudu poso, laku sing abot dhewe dudu melek, ning laku sing abot dhewe iki duwe ati sing apik. Lah kuwi ngono. Mangka nuwun sewu kaya ning Wates kene aku percaya yen piyayi kakung, nuwun sewu lho ya. Nek piyayi kakung ngono jarang nyacat tangga, ngomongne tangga, ngrasani tangga, terus apa ki jenenge ngelek-elek tangga ki ora mungkin. Merga sing jenenge piyayi kakung mbok menawa wis dadi kodrate, tedhak turune Nabi Adam. Adam ki lek diucapne lek Adam, dami mingkem. Mula ora ora mokal piyayi Wates kene, piyayi ngendi wae angger kok kakung, racake mesti ra kakean guneman, anane mung meneng wae. Upamane genduren bareng sak desa ngono ya. Bar genduren ya ora nyacat sapa-sapa, ora maido sapa-sapa, merga bar mangan enake langsung cangkeme dijejeli rokok. Ya to. Heeh, ngono kuwi. Nggih ngrokok kedal-kedulne malah slamet, ora ngrasani sapa-sapa, ora dadi dosa. Ning kocapo yen nggenku kono lho, Truk, nggenku muslimatan ngono ki apa pengajian apa yasinan ibu-ibu ngono kuwi. Anggere apa kuwi jenenge nganake pengajian nggene wong sugih. Wis, iki ku bahane akeh iki engko. Upamane bar ngaji, bar dikir, bar apa ki maos Al-Qur'an ngono kuwi, bar kuwi ndelalah metu sego pecel. Ngono ki ya ngrasani. Wah, sugihe kaya ngene kok sego pecel ngono kuwi. Masa heeh ngono kuwi. Mangan peyek, yo alah, peyek kandel triplek pamane ngono kuwi. Mulih digawane panganan jadah karo jenang. Kudune lak yo matur nuwun, nyodok karo kancane karo mak plerok. Yo jadahe atose kaya ngene nggih bandem kirik mudyar ngono. Ayo to, ngono kuwi lek cara nggonku wong wadon iki gampang ngrasani ngono kuwi. Nek lek Wates kene wong wedoke mesti sami mawon. Nggih, pancen piyayi putri Wates iki ngrasani, ning ngrasani babakan sing apik-apik, sing becik-becik ngoten niku, mboten kok elek, mboten mungkin. Piyayi mriki piyayi sae lho. Nggen kula nika nun sewu, anggere piyayi putri terus ngangge skincare, macake minor, bar kuwi nggawe kudung terus apa ki jenenge nggawe gamis ngono kae. Bar ki numpak pedah motor banter ra umum. Anggere ritinge ngiwa menggoke nengen, genah ki wong wedok kuwi. Ah, heeh ngono kuwi nggonku lho. Lek neng kene paling ya mboten, mboten benten lek piyayi mriki amargi ibu-ibu niku nuwun sewu saka tembung IBU, iman budaya kalian olahraga, tigang perkawis ingkang mboten dipun tilaraken dening para warga masyarakat ing Wates mriki. Mila wontenipun namung gemah ripah loh jinawi kerta tata lan raharja, wontenipun namung mesem guyu kebak kamulyan tumrapi warga masyarakat Wates sedaya. Allahumma amin ya rabbal alamin. Tak kenal maka tak sayang, Truk. Piye maksude? Paranggana sing sowan kejaba kadang-kadang pengrawit Madangkara ngantos piyayi Ponorogo menika sami apal. Madangkara mangesti darmaning kabudayan rahayu. Jangkep sowan wonten ing laladan Wates, sinengkuyung betan kula menika wonten 6 dipun tambahi bintang tamu Mbak Eka Uget-uget ingkang mapan wonten ing pinggir piyambak menika. Ha nggih. Dene betan kula wiwit saking Jawi cedhakipun Mbak Eka menika nenggih Mbak Lia Sundari made in saking Sragen Jawa Tengah menika. Sambene apa lek ora nyinden? Sambenipun Mbak Lia Sundari yen pre nyinden ngoten niku teng griya rekake ngingu lele. Nah niku ngingu lele. Dadi pamane bar nyinden ngoten niku sesuk-esuk wangsul wonten dalemipun ngoten niku langsung nyemplung neng blumbang terus nyekel lelene sing lanang. Kogel, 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 matil, matil. Ha iya ngono kuwi. Menika Mbak Lia Sundari sing jenenge waranggana kudu duwe samben kok ya. Lek ra duwe samben jagake tanggapan tok ya yen rame len poso. Ha iya ngono kuwi. Terus ingkang angka kalih menika Mbak Tri Hastuti Retnowati. Ngingu apa? Kewan apa? Garangan. Kok iso garangan? Mboten, menika mboten napa teng griya menika bab oce-ocean niku kathah sanget. Kula nate sowan mriku saestu, malah kula nate dipun paringi Kae apa manuk apa kae, Tik? Mbiyen kae, Tik? Sing kuning kae lho, Cik. Kenari. Kula nate Mas Dalang mumpung dolan nggen kula niki kula gawane kenari sak kurungane. Matur nuwun, Mbak Tutik, tak gawa mulih tak cantolke ning pendopo. Alhamdulillah let sedina mati. Kelinci, kelinci, kelinci. Hah? Kelinci. Kelinci nggih nate dipun paringi. Wah, pancen sinden-sinden duwe ingon-ingon dhewe-dhewe kok ya elok tenan. Mbak Tutik wau saking Ngawi, kalajengaken Ibu Sukesi Rahayu, sarjana seni, magister seni. Menika wonten griya sing dipun ingu menika iwak koi. Nah, menawi Bapak Lurah wingi niku kepareng tindak wonten wingking, wonten kolam teng mriku, Telaga Madirda naminipun, niku wonten koinipun. Koi niku nggih wonten kepanjanganipun, nun sewu, kabudayan aja nganti ilang niku koi. Ngoten niku nggih. Ayo. Koine pirang-pirang? Pirang-pirang biyen jaman suwung kok, biyen pas pandemi kok ngono. Kuwi terus kalajengaken menika Mbak Dian Munasiroh made in saking Pilang Kenceng, desanipun Pule, Kabupaten Madiun. Nah, saking Pule, Pilang Kenceng, Madiun. Pilang Kenceng cedhak karo Nganjuk. Oh, Nganjuk Pilang Kenceng matane ngantuk udele bodong. Ayo ngono kuwi. Iku senggane ora gathuk nekat wae ora nggih iki. Niku Mbak Dian Munasiroh menawi wonten dalem menika sambenipun ngajari senam dumateng ibu-ibu manula menika. Senam, alhamdulillah ya karo apa ngajari piyayi kathah ya karo olahraga dhewe, mergo sinden utawi nun sewu seniman niku sekala mangsa kon olahraga niku angele ra umum saestu nggih. Nggih, beda karo sing iki. Ayo nggih. Saklajengipun menika Mbak Birgita Ayu made in saking Kota Tahu, Kediri. Menawi Bapak Ibu tindak wonten ing laladan Kota Kediri, cedhak alun-alun ngaler nganti dugi Klenteng, ngaler melih niku mesti wonten tahu kuning ingkang naminipun tahu takwa. Niku hebate napa, bedane kalih tahu sanes-sanesipun? Menawi tahu takwa niku digoreng nggih gurih, dipangan entan nggih gurih. Niku saestu. Tahune Birgita kuwi. Ha iya ngono kuwi. Tahu takwa lho, heeh, tahu takwa kuwi. Aku mbiyen nalika apa ki jenenge mayang ning Kediri karo Birgita ya nate diparingi oleh-oleh. Engko Pak Dalang niki nggih oleh-oleh kula gawani tahu kula, ngono kuwi. Akhirnya tak gawa ning omah. Wah, jan temenanan. Wah, jan nyunyur. Ha iya ngono kuwi. Tahu takwa, tahu takwa kuwi lho, Kediri kuning lho. Iya, heeh. Kalajengaken menika Genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Nah, menika kapernah putra pulunanipun Sinden Kesi utawi ponakanipun Sinden Kesi. Saking laladan Ngentrong, Campur Darat, Tulungagung menika. Ponakan nggih. Lek ponakane Bu Kesi klebu ponakanmu barang. Iya. Lek kalih Bu Kesi nu pernah ponakan karo kowe piye? Penakan. Tegese suarane penak galik-galik alus nih lho. Iya. Pak Dalang, Pak Dalang, Pak Dalang. Pak Dalang, eling-eling, Pak Dalang. Iki ngono ponakane dhewe. Aja mbok jaraki. Ben iki ponakanmu, awake dhewe calone besanan karo Pak Heru Timbul ka lho. Ora. Senengane wong njodhok-njodhokne ora. Kuwi dalam rangka penjajakan sepira to jerune Winong ngono kuwi. Diajake sithik. Ngene ben golek pengalaman, rasa kesusu nong nong. Umurmu pira to, Nong? Lho, umure sik 21. 21 apa 19? Ora. 21, 21. Ah, 21 sik adoh, kuwi sik adoh. Jangkae tasik tebih menika rasa kesusu neka-neka. Malah sing apik niku malah mandiring pribadi, men aja nganti ana sing nyrimpeti anggenmu tansah merjuangke kum mlebete bendera budaya wonten ing Nuswantara ngono kuwi. Kinong Nawangse, mula sing ati-ati, Nong, kowe iki ayu, suaramu apik, dedekmu ya nyenengke. Lek di kamera ning YouTube iki jan kaya golek kencana, kaya boneka tenan e. Ha iya, heeh. Kowe tak ngibaratake kaya gedang sing wis suluh ngono. Aja nganti dipangan codot-codot sing ra tanggung jawab. Ning saiki sosok kuwalik lho, jane codote ora nakal. Ini malah gedange sing celuk-celuk. "Dot, codot, rene iki lho brongsongku awak-awaken." Aja ya, Nang, ya. Aja, aja. Aja nganti kok terus mak tawani mlebu ning nggen kurungamu ki aja nganti ngono kuwi. Apa? Apa neh yen rung ngerti statuse kuwi sapa, kuwi apa, anake pira, aja nganti. Nggih, pokoke dijaga. Merga piyayi putri tanpa beda kaya wadah, kaya dene nun sewu menika sing nggih ngendhog nika napa, Pak? Tarangan nggih. Wong niku apik napa mboten kari tarangane. Yen tarangane niku resik dadine ndhog ya berkualitas. Yen nganti tarangane reget ningae dadi ndhog ya bosok temenanan. Nah nggih. Tur wong lanang karo wong wedok ngibarate piring ya beda, Truk. Yen piyayi kakung ngibarate piring-piring seng kae, upamane sedina ceblok ping 7 pol-pole gur desok utawa peyok. Iya. Penyok. Iya, iya, iya. Ngono kuwi. Nek lek piyayi putri ngibarate piring iki piring beling kae. Ceblok pisan langsung piar, mbok dialteko solasi tetep ketok bentete. Ha iya ngono kuwi. Heeh. Lha kuwi dijaga temenanan. Ya, heeh ngono kuwi. Yo ngaturake sing klasik luwih dhisik coba kaya apa. Tak nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasira dhisik saurunge ngaturi bintang tamu. Mumpung wektune isih omber. Mau gara-gara saiki gara-gara mau limbukan, limbukan udakara karo tengah jam. Aja dawa-dawa, yen kedawan mengko siji mesti njuwarehi piyayi ngenteni gara-gara mesti kesuwen mergo kabeh wis disuntak ning nggen limbukan. Kedua, piyayi nonton wayange mboten namung golek hiburan, golek lagu, golek sinden, ning masih banyak penonton Ponorogo yang menjadi pengamat lakon yang telah mengikrarkan diri bersemangat untuk mencari pesan-pesan moral yang terkandung di dalam wayang untuk pelajaran dalam kehidupan, mengarungi dalam hidup sosial bermasyarakat. Lah kuwi penting ngono kuwi. Iya iya betul. Mbak Munasira coba kaya apa? Sri Huning, Mbak. Nah, nggih coba. Anu ngene Mbak, ben adil sing bawa kula nyuwun Mas Taslim engko langgame jenengan. Nah, nggih, coba ditanjake Mas Taslim kuwi. Ayo. Kurang anu golek kurang gawean mesake wong ya anomane barang ra metu. Ayo. Nggih. Monggo Mas. Putri kang sulistyeng warni Sri Huning mustika Tuban. Ya yo. Labu tresna prapteng layon tok prangkung bojona bebela wirat moyo tan wurung Sri Huning gugur mongko mustikaning Tuban. Nggih, ya Yan, buka celuk karo mbrangkang alon-alon. Neng jeding, jeding kuwi to ora. Nembang. Aja dadi ula lho ya. Ndingi ning sawu dadi ula tak delok ning YouTube masalah polahe. Ayo. Ya Yan, ya Nduk. Sri Huning Mustika Tuban laku tresna wen sabaya pati marang Raden Wiratmaya. Terima kasih. Sri Huning ingkang dipun tembangaken Mbak Dian Munasirah kala wau ugi kula aturaken dumateng Pak Marsono Pilang Kenceng. Tumben ra WA aku. Pulsane entek paling. Pulsa entek piye ora bakal. Ugi kula aturaken dumateng ingkang nalika sonten kepareng WA dumateng kula paring pangestu dumateng kula Ketua Pepadi ing Ponorogo nenggih Bapak Sindu Parwata. Ngaturaken panuwun awit sebul pangestunipun Bapak. Mau ana sing ngersakake ya kuwi sugih tanpa bondo. Iki suwi ra metu ya, Andro. Iya, heeh. Manut ngendikane Mbah Sujiwo Tejo iki karyane saire iki karyane Ki Sosro Kartono, kuwi kakange Ibu Kita Kartini. Wah iya, heeh ngono kuwi. Terus diaturake langsung dangdut ya, Mas. Engko rong rambahan karo nggih ngurmati Mas Gareng Pacitan karo Mbak Eka uget-uget men jumeneng. Wah iya, heeh. Monggo sugih tanpa bondo dados. Ayo Mas Gareng. Pripun Mbak Eka jenengan mirsani warga masyarakat Wates? Ya enten tasih kathah sing lenggah lho. Lah nggih to, Kang Petruk, Kang Bagong tesih sami wungon tirakatan lek-lekan. Anom sepuh isik padha ngumpul ya, Lek ya. Urung ono rono sing do mulih lho ket mau. Ya ora enek wong dulur Wates ki yen ngenekne hiburan ning ngenek tasakuran kuwi ya ditunggu ngantek bubar. Iya, iya. Ditunggu ngantek sampe ngantek tancep kayon. Iya. Dungane sewengi dek ora enek lerene. Donga bismillah muga-muga bebar wayangan iki aku ndang sugih. Iya. Bubar wayangan muga-muga umurku dawa. Amin. Bubar wayangan muga-muga rezekiku kepenak. Amin. Sing biasane rasan-rasan yo ndang ilang ngendikane Mas Cahyo. Niku sing Pak bapak-bapake ngendikane Mas Cahyo ora nek wong rasan-rasan. Ora enek. Ora nek wong don paidon. Apa meneh priayi putri. Ora nek sing jenenge nyemoni tangga, gremengi kancane. Enenge gur siji, Nduk. Masang status. Story. Nggih. Nek jaman biyen kan mulutmu harimaumu. Lah saiki jaman saiki maju ning media sosial. Iya dadi jarimu ya harimaumu. Jarimu, ketikan jarimu adalah harimaumu juga. Ambek jinteng ngoten wek kene ae lah andak ngono wae. Iya, ning ya beda karo keluarga ageng kene. Mbok wates ya ora enek lho, Nduk. Ora enek. Ponorogo nuwun sewu Mas Cahyo. Wong jenenge bocah nakal jaman biyen, Mas. Enek lokalisasi, enek warung remang-remang. Sing to ning sakniki pun bersih mboten enten niku, Mas. Alhamdulillah. Awet do ngerti nek kuwi bahaya ya, Mas. Wis ora arek demek barang sing kaya ngono ya. Bener. Enenge gur siji. Piye? Online. Lho lho. Ora wis ning lokasi wis resik bae malah pindah online. Oh ya wong awakmu ya melok ngono kok ya. Lah, aku kok iso teko melok-melok kono. Lah ya awakmu TikTok ngono kae lho, lah ora pas. Aku ya Tanjung Perak kapale kobong. Lah terus ora sah pinarak Mas, ora enek kamar kosong aku. Kok ya kok iso ya Tanjung Perak. Apa? Kapale nglangi. Piye? Monggo pinarak kula kali Mbah Wo sing niku wingi. Pak Munadi. Iya. Ya rono arek ngopo? Ngopo Pak Munadi rono arek ngopo? Pak Lurah Munadi rono ya ngomongi, aja padha rono. Aku wae sing rono, ngono. Ora tak ngusul ngono. Mboten no Mas nggih, sedulur wates jenangan niki nggih. Napa niku tegese niki ngleluri budaya Jawa niku tansah ikhlas lillahi taala. Nggih, amin. Wayangan kanthi rasa ikhlas lillahi taala, duwe bondo, duwe donya ki disyukurne ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Nggih. Ngono Mbak Eka. Dadi tetenger, dadi pitondo. Betul. Bahwasanya wates jenangan Ponorogo sak kiwa tengene Jawa Timur umume tesih nengenke marang budaya. Budaya isih lestari ana ing Ponorogo kene. Tepuk tangan kanggo keluarga ageng jenangan wates lan sak kiwa tengene. 8 tahun lagi wayangan. 8 tahun lagi wayangan pisan iki lho. Mbok ya sesasi iki ping 7 apa. Apa sedina ping 4? Ya wong ngombe pil apa piye kok ya wong wayangan ki ya wayah bersih desa. Saking senenge. Mula dingendikane Mas Cahyo niku wau dulur wates jenangan ki hura-hura ya hura-hura, seneng-seneng ya seneng-seneng ning dulur kabeh remen teteng sanggite wayang kulit. Lakone wayang kulit. Leres. Tur piyayi wates menika sampun kagungan pakem utawi kapitayan. Dadi mirsani wayang karo tirakatan nggih to. Niki mangke menawi sedaya para warga masyarakat menika anggenipun mirsani wayang nganti tutuk lakon, insyaallah dipun paringi tutuk anggenipun momong dumateng putra wayahipun sedaya. Amin. Tegese panjang yuswane berkah ya, Lek. Cek Mbak Eka, aku ngendikane Pak Susilo mau, Pak Lurah barang mau jenengane duwe famili nang kene. Oh, inggih enten anu Pak Mendung. Anu biasane nek ning kene disebut alah. Pak Jenggot. Nah, nah ya kuwi. Nek biasane Pak Jenggot. Aku lama. Tak tapuk lho. Pak Jenggot ki duwe putra. Lah ya aku duwe putra. Heeh, wis kagungan putra. Wis kagungan putra. Putrane. Wis metu jenggote. Sing metu jenggote ki Pak Jenggot. Oh ya saiki gundul kok ya. Oh iya. Pak Jenggot gundul iki. Asli Karanganyar nggih. Lho. Pundi? Sragen, Sragen. Wah, aku apalku ya nggo Pak Taslim kuwi kok guran. Aku apalku wis karo Mas Taslim kuwi. Ning aku mbala Pak Taslim niku penak urip kula, Mas. Kok saged? Nggih, Pak Taslim niku gandhes luwes terus ngrejekeni. Beda kali kancane setunggal jenengan niku, wah kula malah bubrah, Mas. Sapa? Sing Gapuk. Lah ngopo emang? Mas Gapuk. Kuwi ngopo? Lho aku bedino dikuweplaki terus kok. Nah aku dadi Mas Gapuk ra trimo tak keplai tak tonyo nek kowe. Wong Mas Gapuk Gapuk meneng-meneng ae lho kuwi. Manunggal rasa, manunggal tresna ngerti neng budaya. Nah. Madangkara nyambut gawe bengi iki sukses lillahi taala. Tepuk tangan Madangkara. Mbah nuwun. Ingkang bahkan dipun paringi pangestu kalian warga masyarakat Wates, mugi-mugi kula sak kanca Madangkara dipun paringi bagas waras niring sambikala. Niku. Amin amin ya robbal alamin. Mbak Eka mau janjiku wit sore mau rung diaturake. Pripun? Jenengan anu nembang karo ngendang? Nderek nggih. Semene sing kepareng pinarak iki ngenteni sampean kaya apa le ngendang karo nembang. Pake mau sing ngenteni ning kene iki ngasih mulih. Ora apa-apa. Kondore ndelok kok streaming ngono Oh, saking streaming. Nanti mau kok aku iki saka pinggir ngene tadi ngene iki. Eh, Ngopo? eh. Kowe nek gak manjak ngono. Manjake basane wong kene iki nabuh ngono lho. Heeh, yoga niyaga kuwi jenenge manjak. Kowe adek gak manjak, mengke, mengke, mengke pas anu du alah enteni bar niku nggih aku ngono. Ya kuwi wis bubar kok malah kok ya. Balik wonge. Ya dipinangkani to, Nduk kok ya. Nggih. Dipinangkani kono mudhun ning kono nyekel kendang. Karo Nderek. pamundhutane wau wonten Pak Mandor. Nggih. Niki wau Wonten nyuwunipun gela. Nggih, gela wonten Gubuk Asmara Gubuk Asmara nggih saged. Nggih. Gubuk Asmara. Wau nggih wonten. Ya men cetha kendange wae sing munggah rene. Ngoten. Nggih, no. Kendangipun dibeto minggah mriki. Nggih Oh, no, siap. nggih. Men cetha, men jelas. Sing mirsani ya ben marem kabeh. Wong kene iki ya ngen karawitane ya maju temenanan. Sapa ngerti iso kangge apa kuwi tolok ukur bahwa seorang sinden Eka uget-uget ya mempunyai keahlian dalam bidang karawitan. Betul. Karawitan. Aku njaluk turung lek glondor. Kok bengi iki gak melu bayi kowe? Bengi nek anu ning Demak. Nggih. Beda ya ngawur ya ora. Lha sinten to? Glondor. Kae glondor Bagong iki glondor sound system. Oh, ngawur. glondor sound system. Nggih. Ya, nggih. Tepuk tangan. Layak. Iya. Awakmu iki mesti biasane nek karo aku iki biasane ngendang cukup ning gor ngisor lho. Oh bengi iki kok njaluk kene wah layak. Aku diladeni ak-ak glondor ngene iki semangat Ya aku. rono to digungani kok ya digungani aak gondor. Mbak Eka, Dalem. ing ngatasé ramene gayenge kaya ngene, parandine nek sing turu. Sinten? Duren kuwi merem dek. Masalah kuwi rumasane ngimpi ngeloni Luna Maya lho kuwi. Ayo. Niku ket kula teko yo nggih ngeten niku posene. Kadose Sego teko iki sing dikeki lak kula kalih lek gareng to. Nggih. Lah kok ikene sik sing mangan. Iki lho bar mangane ya cepet turu ya nan. Oh goren kuwi trae nganggur mambu sego ndang turu kok ya. Iya. Oh padakne kok ya. Wis ben nek ning kono ya Ren aja adoh-adoh nggo ambon-ambon. Masamu parfum apa piye? Wangi glondren. Menungso kok diambon-ambon. Aku nek ra petuk nggoren karo masaku kangen kok. Apa teman setia wong tegese nggoren ki tenan beberapa seniman dan seniwati ki nek Ponorogo nggoren ki tetep aktif. Heeh. Aktif tenan, teko dok wis ndang cepet nyekelne tase. Nah, teko dok wis ndang nuntunne dalane supaya bene teko nggon parkiran. Awakmu dituntun goren. Iya iya. Kowe picek apa piye dituntun goren? Ya tegese golekne dalan ki bene penak aku mlakuku ngono lho. Oh iya iya iya. Nggih. Tur sok sinten sapa ingkang nate ngendika angger wayangan di depi goren ngeten iki tore anu baren mengke tanggapan sesasi ping 60 lho. Swidak jaran apa piye ora? Nggih niku. Lah nglakoni piye? Waris pokoke dak Pak Dalang sinten mawon angger wayangan ditunggoni goren niku mengke bare wah tanggapane luwaris. Lah aku kok malah sepi. Lho lho. Ini ki Heeh. nek pemane kok iki kurang pamane percaya, nek ora trimo gur ditunggoni tok, bendina mangjak mawon niki. Oh iya. Dadi anggota rombongan. Wong wak masamu ki gurin ki apa? Menungso biasa kok ya. Lho tapi mesti lho. Ya awakmu pengen laris. Heeh. Ya kono jangan gurin tak gugah apa piye? Aja. Aja, engko nek di Lagi angler kok. Weh weh. Gubuk Asmara apa gelo, Mbak? Gubuk Asmara sik ya. Nggih. Nggih. Iki wis kepenak. Nah. Dibawani sik karo ngenteni mic. Ayo. Yeh, jan ya tenan. ngono kuwi. Tukang sone ya ganteng layake kae ya senenge ram ya. Seneng kowe, kowe seneng dilokke ganteng ngono kuwi. Oh ya, guyu wae. Mingkem. Kakak kuwi tegese gungan karo awakmu lho. Iki pede nek katut dilokke ganteng. Tapi iya ya Tara. Madhep rene. Lek, lek glondor. Madhep rene ah. Sombong amat. Ah iya, kuwi sapu kawatku kuwi paling Mbok jajal sik to. Arep mbok jajal sik apa terus bawa? Manut. Bawa sik lagi Bawa sik, ya dijajal. wis. Nggih. Ya. Lho, Jajal kok nek gegeden dijolke. Tenan apa piye? Mbok jajal sik, ya jajal Kaya tak sepatu tak. wae. Ya. Lah nek ning pasar kae jolke nek gegeden. Heeh. Deng deng. Tak tak. Nah, wis kepenak nggih Mas nggih. Sae. Nggih. Tak deng tak deng. Lah, nggih ngeten iki lho. Tangan wedok lho Mas penake kok kaya ngono kok ya. Ayo Pak muni. Kerto, Pak Kerto. Lah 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 lah. Ngoten niku lho. Nggih. Pak Kerto tuku kertu. Yo, mikmu nyongot nek ngubruki aku lho, Ndor. Nah, piye? Pak Kerto tuku kertu. Lah lah lah. Jebul iso omong kendang, Bang. Kendang. Medun kretek. Kertosono. Oh, mik barang ke jalukane kok ya nganggo glodor, lah liyane ya glundung. Iya jenenge glondor miki ya melu glondor. Sesuk jenengmu lehen nyenggak. Bawa sik, bawa sik, bawa sik, bawa sik. Pun to niki. Iya. Bone pocong kok ya, Mas. Heeh. Kok susah ikhlas itu. Eh, wis enek mike kuwi lho, nyapa nyekeli mik ireng iki kae lho. Mas aku mike wis iki iki tak gawane dhisik. Lah mikku akeh, Mas. Karep milih sing enek kabele apa ora? Ya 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 sing penake sing wis enek kable kuwi wis diajupne Iya. rono kok. Nah. Sinten niku? Ayo Mbah Lurah lenggah, Pak Carik lenggah. Iya. Pak Kasun lenggah, Pak Dewan lenggah. Lenggah ngajeng katon lugu. Ya jelas Mbah Lurah kali Mbah Mandor. Mbah Lurah asmanyo. Nggih menika Pak Munadi. Pak Munadi. Pak Munadi. Dasar bagus prasaja tur iya lomo. Pak Munadi. Aku nek wis muni lomo ngono mesti piyaine kok. Ha, ha, ha. Huh. Wis mau. Endi? Lah mau sak gebok gede. Kuwi dudu. Sapa mau? Wis ngene Pak Agus. Oh. Lah engko Pak Munaji. urung. Ya. Ayo malah ndremis ora. Saiki genti aku, Kak. Nggih. Spontan ta? Ayo sinten niku ning aku? Ayo. Sinten niku? Aduh. Ya iki tes-tesan iki. Dalang kondang katon merabu. Wah, lah iki. Ki Cahya asmanyo. Garwanipun Bu Sukesi. Pas. Terakhir piye, Nduk? Dasar bagus ning kok ya seneng wedokan. Wah, koprok digas kowe. Eh, Kak. Sing ngarep ki apik kabeh mburi dhewe kaya ngono lho. Eh, Kak, awakmu ki lak udah rasa ki abak terus kaya Mbah Lurah. Sik to. Pak Yoyok menika piyayine lak anu Alus. bagus Bagus. garwanipun Bu Sukesi. Bu Sukesi Rahayu. Piyayine lak kakung. Kakung. Nek umpamane seneng karo wong wedok, kuwi wis lumrah apa ora? Ya lumrah. Lah lumrah kok kowe terus girap-girap. Sinten niku? Kanggo sinten? Kula. Kowe. Ah, oke, siap. Waspada, waspada. Putri cantik sarta ayu. Ah, tenan wis ora tak kampleng raiku lho. Aku aku seneng lho, gak tau dilem ngene iki ya. Turya pinter ngendang. Terus, terus. Merak ati milangoni. Yo. Dasar cantik saking Jumbleng Jawa Tengah. Iya, cantik ya cantik. Gila sing jumbleng iki lho. Iki lho sing jumbleng iki lho. Sinten niku? Kowe lah isih. Lah, isih nah iki, isih nah iki. Dalang yoyo pancen lucu. Imut lucu Tur iu iu. konyol, tur konyol luar biasa. Eh harmoni konyol kok ngantek keserimpet awas lho eh. Ora ora, ora ora. Dalang kondang tur ya lucu. Ki yoyo asmanyo. Saksi. Ya ta? Ya garwanipun Bu Sukesi ngene ya. Garwanipun Bu Sukesi. Iya. Ayo bareng-bareng nyemplung ning sik sik. Jumlah. Iki lho, iki lho. Ayo bareng-bareng nyemplung ning jumblengan. Ayo. Masa aku tok gak meri? Eh? Gak meri engko. Gak aku, gak meri. Kok kangen? Enggak. Dapure jumbleng kangen lho ora. Ya wis. Gonge ning aku. Oh iya. Sor. Kowe nyapa? Ya ya jumblenge kuwi mau kan kudu disutaki sor. Ngono. Peken dhewe lho. Engko aku nyutaki kok dipek dhewe. Iya. Pun siap, Mbak Eka? Pun. Oke, nggih. Miki pun penak, lek kurang penak mangkondo lho. Pun kok penak niki. Blondor niku ra nyetel. Setelane aak pun penak niki. Mergo arep eek ayo tadi. Neng jumbleng. Dalem. Nggih. Wah, nggih. Pak Lurah mesti, Pak Munaji to. Nyuwun pangapunten lho, Pak. Wah, Iki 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 iki. Nggih, Pak Lurah, Pak Munaji. Wau niku lho kok ya panjenengan nganggepe kok ya tenanan. Janipun ampun dianggep guyon lho, Pak. Lah ngono balekno to, Kak? Napa? Balekno lek pancen guyon. Aja eman-eman kok. Wong awakmu ngomong ora tenanan ya bablas rono lho kok ya. Ora menak-menakne Pak Munaji ae. Tali ase. Tali ase. Tali ase. Yo men saya semangat anggene ngendang lek ngono. Nggih, gen kene sik ya. Ya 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 simpen. Engko ngenteni kok nggone Pak Carik ya. Lah Mbak Lurah tok wae. Malah merambat-merambat tekan dindi ora. Lah Pak Carik kula kan dereng salaman ket wau. Nyuwun pangestunipun Pak Carik. Nggih. Nggih, nuwun sewu lho Pak Carik nggih. Ya Kak, ya kaya apa? Ketokno kepinteramu, keprigelamu. Ayo. Nggih. Kublak kuntak ngeten nggih. Heeh, tak udang, tak udang. Oh, terus sambil kemangi. Blung tak. Sragenan nggih. Sragenan no. Sragen kublak kuntak ndendang tak ndendang. Oi, ngeten ya. Iya iya. Sragenan biasane ngono kuwi. Ndendangan sragenan, iya ta? Gaya sragenan mawon nggih. Heeh. Iya iya. Ngendamu kapan ngomong ae ora. Kepastiane. Oh, kepastian. Yo. Yo. Sik ta. Anu wis gamelane niki lho ditabuh. Kula kublak kuntak ndendang tak ndendang. Oi kare ning nong ning nang lah niki bonang gender demung ngeten ditabuh. Toke malah kaya arep nggurak pitik kowe. Eka, Eka. Aduh aduh. Madangkara luar biasa lho, mbok paido terus lho. Sing jelas piye ditabuh piye? Kublak kuntak ndendang tak ndendang. Terus gamelan niku tabuh bareng. Oh, tabuh bareng ya. Nggih. Tabuh bareng. Oke, sing cetha Kak. Ayo. Yo. Nggih. Ji ro lu. Yo. Mas, aja dolanan gamelan ya, engko seneni Pak Munadi ya. Ya jalukku ke piye to, Kak? Kok bingung le Madangkara awakmu? Sing nganggo notasi ngene lho. Menempat luci piro lu. Lah, kuwi lho. Ya. 6 2 10 11. Ora nek 10 11. Lah iki gamelane iki prayo akeh kok. Ora teko pithok, teko tu. Kublak kuntak ditabuh ya gak bareng sering ngene pating. Aduh gak penak yo. Maksudnya urut ngeten lho. Urut saka bonang. Ya bonang ditabuh dhewe-dhewe ngeten lho. Oh, iya. Terus bareng kan mboten penak Terus saron demung nganti tekan kenong kembung. Bonang terus saron demung terus mengke gong ngeten lho. Oke, siap. Wis mudeng aku. Dhewe-dhewe nek bareng ngeten iki lak mboten penak to Ora demungane. penak ngono kuwi. Aduh. Yo. Yo. Ngaten ya aba-abane ibu mau ya. Yo yo. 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 Wah ngono kan ya wis parem to. Ngono to. Ya kan iku mau wis cocok karo pangangen-angenanmu. Kok kene kok nggone bonang, blablas nang nggone peking, nang nggone saron, nang nggone demung keri dhewe gong. Kan ya wis bener. Tapi ki karo lho Mas, saka bonang ki tabuh dhewe-dhewe, tapi ki bareng, breng ngono lho. Oh, tabuh bareng. Breng terus enggak yo, ngeten Oh, ketok ya. kaya sragenan ki lho. Ngono Paling lho. njaluk kode 1 2 3 ngono kudune. Nggih. Ya, kono, lekas. Ngaten. Ngaten nggih Pak Yoyo. Oke, siap. Nah, yang ngene iki sing tak karepke. Nah, ngene iki lho. Sing tak karepke ngene iki. Gamelane Pak Yoyo sesuk didol ae ganti akapela. Ngono apik malah e. Iki iso Ya malah. aja mutung ngono kuwi ora. Lah, sing apik to, nek notasine ngono lho. Oh iya. Aduh, tak suweki raiku malah. Ah. Ya wis aja-aja mesak-mesakne iki mesake. Mesake Wis kok cilik iso. kok ya Kok nek aku diplosok. nangis malah udo lho. Ah. Kok nangis Nggih. malah udo. Ya saiki dadi dadi dadi. Lho, saiki udo lho. Iya. Apa? Saiki dadi Didadekke ngono romone lho. ngono lho. Bukan moro ngono ae. Nah, saiki dadi. Ya ya, mangga mangga, ya. Yo, lah ngene iki. Asik ye. Eka uget-uget. Ya ya yo, ya ya yo. Nembang dhewe kok. Nyokek Mas yo nyokek yo. Mbah Lurah dawa mendho. Ngapa? Ah, Mbah Lurah goyu. Mbak Eka pinter, Mbak Eka pinter. Mbak Eka pinter, Mbak Eka pinter. Ya, kon nambahi 100. Mbah Lurah, Tak usulke. monggo 100 melih. 100 ki bijine ngono lho, ditambahi 100 bijine wae. Nilaine. Nah, pomone diparingi Tenanan. Nah, ya ora apa-apa. Pak Carik pengen niki melih nggih. Pak Carik pun ngundur to? Ya Allah, padung mau pengen request Eka ngendang lho malah kundur dhisik. Mboten napa-napa mengke mriksani wonten streaming. Ya ndak. Nggih. Cathetan sajroning ati katan luntur saya merak ati. Iya iya yo, iya iya yo. Aku kowe dadi karwan marga leren ning kubo kasmara. Yo, Mas Gareng. Ay ayo. Ay ayo. Pak Carik. Nyokek Mas yo nyokek yo. Pak Carik. Oh iya, matur nuwun. Pak Carik. Pak Carik wis, terus Pak kami tuwa. Oh alah kita iki nyanyi kok ya. Iki ganggu. Kuwi mau mau kan Pak Lurah. Heeh. Wis tak teri rono. Ya. Ya terus kuwi mau Pak Carik. Heeh. Ya, kuwi tak joget teh rene. Ya. Iki kari sapa neh? Kami tuwa. Kami tua. Kami tuane akeh lho. Yo malah beneran to. Lho, sing kok jupuk aku. Ya. Potong ongkir. Ya ora apa-apa. Ya wis. Nah yo gareng COD, gareng COD. Putih Pak. Wah, putih Pak. Wah. Yen lewat aku kelingan opo kae biyen tak nggo leren. Ayo ayo kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge kubo kaswara biyen Tetetan sakjroning ati nyatan luntur saya marak ati. Iya iya yo. Iya iya yo. Aku kowe dadi karwa. Lerene gubuk kasmara. Tepuk tangan tuh Mbak Eka uget-uget luar biasa, terampil tenan. Eh. Sukses, sukses, sukses. Nuwun matur mbah nuwun. Nggih, Mbak Lurah, Mbak Carik, alhamdulillah. Mbah Carik kondur piyaine kok. Wah, perwakilan lho, niku wau perwakilan. Oh iya. Nggih, Mbak Carik perwakilan. Perwakilan. Iya. Tetep nggih nyawer lho, Mbak. Karo Mbah Carik wis rasah. Nggih, sapa? Engko transfer ae, Mbah. Lah ya meksa nekat ora. Nggih, wong niki bocah niki lak golek dhuwit mesti nuwekate ngoten. Kowe ketoke karo dhuwit suweneng lagi duwe butuh apa ta, Nduk? Napa? Duwe butuh apa? Mboten napa-napa to jenengan napa anu mboten kersa menawi diparingi? Ya purun, ya Oh, iya. purun ae ning kan ya ora njaluk-njaluk ning sapa-sapa. Mboten, Tak kira arep mbangun apa ta apa ngono lho. Mboten kula mboten ajeng bangun napa-napa. Oh, ora Pancen bangun. dalan kula nika pun kula desain ngeten nika. Dalan dadi pertanian sekaligus. Kok iso? Iya ngarep omahku kae. Dalan dadi Nek pamane tiga, wah kuwi wah luar biasa. Tandurane Dadi bleduk tok kae aku. Awakku ireng dadi klawu lewat karo omahku. Tapi nek mangsa udan, tanduri gedang, tanduri pari, wah sip. Lho ki ae kono dalanmu ki sik urung dikapak-kapakne ya ora kaya priyayi Ponorogo to. Iya, Ngono mulane. kok sombong lho. Lho ngapa ta? Dadi pertanian kok, Mas. Oh, ya pertanian apa ya dadi polusi udara kuwi ta ora dadine ya ora kepenak ambekan kok ya. Ya ora sambekan. Lho ngapa? Lho ora penak ambekan. Lah iya. Nggih. Iki enten pamundhut malih ngersakaken nenggih gelo. Wah, Gelo. Gelo Hmm, iki. ben dikancani karo Sinden Madangkara. Ya, Monggo, monggo. Lan nyuwun pangapunten dumateng sagung para lenggah nadyan kuwatah sanget ingkang ngersakaken bojo loro ning kala wau niku kula pikantuk dawuh saking panitia niku mboten dipun keparengaken siji bojo loro loro sesideman. Nah niku nggih. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung nggih. Ning tembang liyane tetep diaturake. Lah ngono kuwi nggih. Coba Mbak Triastuti, Mbak Triastuti. Mbak Kancane. Triastuti. Nggih. Jan tenan ya Mbak Eka. Pripun? Luar biasa dulur-dulur wates tenan pokoke sendang sinden Madangkara arep munggah ngoten langsung set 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 dito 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 Set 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 ngono. maju ndang nonton. Heeh, ya. Iki sindene kaya ngopo. Nah, Nek pamane aku sing maju, heeh. Ndi to, ndi to kok ora Ndi to, ketok ndi ngono. to, ndi wonge. Ngadeg karo ora padha wae ndi to ngono ayo. Kita kan sama toh. Lho napa nggih to? Padha, Awake bentuknya dhewe sama. tinggine semampir ya. Heeh, tapi kita bangga ya. Banggane piye, Mbak? Ya wis awake dhewe dianggap apik ngono wae lah Oh, oh. bentuke. Iya. Iya toh padha toh. Ipel-ipel lah ya. Heeh, bunder-bundere ya toh. Iya. Kita Pawaan satu marga. Monggo satu wargane nggih kadang kala kula ki Mbak Eka kan nggo ngoten ki nggih jam-jaman ndek bojo kaya Mbak Eka. Ning kula ki wedi lek ndek keturunan aneh ngono, Mbak. piye ta? Keturunan pripun Lah kok Mbak aneh? Eka kan putih. Kula kan ireng ngeten iki. Lah aku lek jedul kaya ula weling kan malah bingung kok ya. Mosok wong anak-anak ula. Paling ora telek cecek ya, Mbak ya. Kayak boyo. Nggih. Le wong Enggak. Eh, Tutu. apa? Ngawur apa? Ya, Permintaane lho pepeling ya, Mbak ya. Ya, eh eh. Malah Mudeng diurare ora jane kok ora. iso. Gelo Gelo. gelo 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 Nggih. pegel pegel. Monggo dipun aturaken Mbak Eka Uget-uget kalian Mbak Tri Hastuti dalam lagunya Mbak Gelo. Mbak Tuti agak sini dong. Biar nanti ke itu shoot, nanti biar di zoom ya toh. Mbak Tuti di sana. Nah, nggih. Bang Yosi, Oh, Mbak anu. Mbak Tot, Mbak Toti, eh, Mbak Cedak. Toti. Mbak Tuti di zoom dong, di zoom dulu. Iya, itu lihat kamera Mbak Tuti. Sudah wis ketok kan. Ya. Kita zoom, latihan dulu zoom. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Sik sik tok ora padha. Eh, piye? Ora padha kan kudune kompak to. Oh, kompak ya. Heeh. Piye sik? Tangan kuwi cupet lho marai ya. Sik sik to tak apa? Apa kuwi apa geografi? Alah, kok Gak mudeng. Ora mudeng, ora gaul dek. Velocity. Oh, alah. Ya, di, Aku pengen di zoom ngerti Bang jane Bang aku. Yosi, ya. Mbak Tuti auranya ya. Kari manis, gurang manis tambahi gula. Piye iki? Wes lagune kuwi tok aku apale. Wes ngono ya ya ya. Wes ya. Wes, dah. Ayo ngarep tok sing apal. Monggo dipun aturaken gelo. Yuk, dados. Jogete Mbak Tuti. Among nuruti karepe ati. Yo. Pak Mendung lha iki. Iki Pak Mendung. Gen kiyaine mau arep munggah arep nyawer. Iki Pak Mendung. Yo. Yen pancene ora tresno mbok yo kandha kandha sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal ngedeni. Joget ya Pak Mendung. Dulurmu teka? Yo iki Dulure ya. dulurku yo ditokke kabeh, biru-birune abang-abange tokke kabeh. Pokoke ngantek mulih nyang kono ora nggawa apa-apa pokoke. Kaya ngene Ayo, Pak Jenggot. lakonku. Kok dadak ketemu. Yen pancene ditinggal gawe gawe. Hey! Pancene dipisake. Yo eh. Gawe gelo ati salawase. Oke, terima kasih ya Pak Bendung, Pak sehat Bendung, selalu. Terima kasih Pak Bendung. Terima kasih Pak D. Iya, iya. Alhamdulillah Mas Cahyo. Nggih. Nggih, warga masyarakat Wates minggah panggung sedaya perangkat nggih sampun. Nggih. Alhamdulillah Mbak Eka. Nggih. Ki mau ngendangmu ya wis. Nggih. Ya terus nembangmu ya wis. Wis. Pripun Mas Cahyo? Inggih. Kula manut jenengan. Gandeng menika sampun jam 2.30 kula tutup kanthi lelagon ingkang bernapaskan Islami. Ha nggih. Nggih, dawuh dawuh dawuh. Kunjuk dumateng para kiai alim ulama. Nggih, menika. Kunci surga. Ayo, coba kaya apa? Nggih. Nggih. Mbak Eka kalian Mas Gareng saged istirahat, nggih.